Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Malam niki badhe ngaos Ibnu Ngakil sarahipun Alfiyah Ibnu Malik. Bentuknya kitab kuning seperti niki. Jadi Ibnu Ngakil ini kitab al-sarahnya Alfiyah yang menerangkan gramatikanya bahasa Arab. Jadi para mufasir harus faham ilmu nahwu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati ya Allah mu'alif hadal kitab. Wa ila hadrati ya Allah sedaya guru kula ngaji. Wa ali wasyabilal muntah insyaallah lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa ibnu maliki ahmadu rabbillah khairu maliki musalliyan 'alan nabiyil mustofa wa 'alaihil mustakmilin asrafa wa astainallaha fi alfiyah maqasidun nahwi biha mahfiyah taqor tuqribul aqsa billafdin munjazi wa tabsutul badla biwadin munjazi wa taqtadi ridon biwairi suhti faifatan alfiyah tabnu muti wa huwa bisabkin jaizun tafzila mustawjibun sana ilal jamila wallahu yakdibi ibatin wafirah liwalahu fitaro jatil akhirah. Jadi ini nadom alfiyah yang biasanya sering-sering akhir-akhir ini sering-sering dinadomkan di musola-musola. Bismillahirrahmanirrahim. Kola bakal dawuh. Kola adalah fi'il madi yang maknanya sudah. Fi'il madi adalah pekerjaan yang sudah dikerjakan, maka dimaknai wusdawuh sebenarnya, tapi di sini kebetulan di awal kalimat, jadi di sini di awal kalimat berhubung ini yang mengucapkan adalah orang musyannif hadal kitab ini, jadi dimaknai bakal dawuh. Qala bakal dawuh sapa Muhammadun Muhammad. Wa utawi Muhammad iku ibnu Malikin putra jaleri ibnu Malik. Jadi Muhammad ibnu Malik putra jaleri ibnu Malik. Dawe Ahmadu muji ingsun Rabi ing pangerang ingsun. Rupane Allah khairon Malikin kang luwih bagus-baguse kang ratoni. Musolian khali kang donga aki utawa nyunaki rahmat takdim ala nabi ingatasi nabi kita rupani al mustofa kang den pilih wa alihi lan mugo paring rahmat takdim ing keluargane kanjeng nabi al mustakmilina kang amrih nyampurna aki asyarofa ing kamulyan wa astainu lan nyuwunake pitulung ingsun Allaha wa astainu lan nyuwun pitulung ingsun Allaha ing Allah fi alfiyatin ing nadom alfiyah makosidun kang utawi iki kang den sejo nahwi ing ilmu nahwu ing makosidun nahwi utha kang utawi iki kang den sejo ngilmu nahwu biya kelawan alfiyah iku mahfiyatin den kumpulake tukor ribul akso kang gampangake al akso ing perkara kang angel bilaf din kelaman lafat munjazin kang ringkes. Jadi kitab Alfiyah ini kitab yang ringkes supaya
poro santri bisa maca kitab kuning seperti ini? Seperti ini, kitab kuning seperti ini. Watab sutu lan be lan watab sutu lan beber albatla ing perkara kang albatla ing peparing biwak din kelawan janji munjazin kang den lantarake watak tadi lan nuprih ridon ing rido bihoirin suhti kelawan tanpa bendu faifatan halikang ngungkuli alfiyata ibu numutu ing alfiyahnya ibu nu Zakaria Yahya ibu numuti wahwa utawi alfiyata ibnu Mu'ti iku bisapkin kang dingini atau kang disi'i jaizun iku bisapkin bisapkin kelawan dingini iku jaizun tafsila kang merkoleh kautaman Iku jaizun tafdhilan kang merkoleh kautaman mustaujibun tur kang ngekaki sana iya ing pengalem ingsun al jamila kang bagus wallahu tawi Allah iku yakdi mugo ngukumi sapa Allah bihatin kelawan peparing wafirotin kang sampurna li kedue ingsun walahu lan kedue ibnu alfiyahnya ibu lan kedue ibnu Mu'ti fi darajatin ing darajah al akhirata fi darajatil akhirata ing darajah akhirah dadi alfiyah ibnu Malik ini dikarang oleh ibnu Malik. Ibnu Malik itu kebetulan muridnya Ibnu Mu'ti yang ngarang Imriti itu. Tapi beliau ngarang Imriti itu tidak bermaksud untuk apa ya? Gumede, untuk sombong tidak, tapi tetap minta izin Ibnu Mu'ti yang kitabnya namanya Imriti yang Alhamdulillahilladzi qad waffaqa lil ilmin khairan khalqihi walituqala itu sebelum itu kebetulan ini yang ngarang ini muridnya itu. Oke. Mukadimah Alfiyah bin Malik. Sementara ini dulu, besok rekaman selanjutnya akan kami bacakan yaitu Babul Kalam. Al-kalamu wa ma yuta'alafu minhu yang syairnya kalamun lafdun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfunil kalim. Nah itu besok itu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.